Eh, hebat-hebat es tuh hebat. Kapan-kapan ketoprakan nggih, Pak? Lah nggih, la yo kudune usul kowe, Min. Ketoprakan. Usul karo Pak RT, Pak RW perangkat desa Bengking mangke kasukuyung Bengking nek jetis soto kansi niku pendak suro tanggal 8 ketoprakan. Nggih, mugi tetep diundang. Ketoprakan ya, Jas. Dadi jaran. Yo aku pengennya dadi wit-witan no, Pri. Lah ngapa? Aku main duyui perjurit-perjurit pi lho, Pri. Ngetan. Pak gur duyui. Sembah nuwun Pak Suroto. Anjir, nggih. Paring tetembangan sinom. Nggih, matur nuwun iki lumantar WA iki. Heeh, iki diaturke karo dulur-dulur kanca-kanca sing rawuh. Di blantike wedhus Mas Ngadiran. Mas Ngadiran. Karo kempong. Kancamu nulis. Blantik wedhus. Saiki tak anu nggo warung. Kenal no Mas Ngadiran karo Mimin nanggo iki. Sak niki kula pun boten kok ya kula artis rek tangan kula nek ngantek engko nganu nimpal intil-intil bareng nggih maneman karir kula to. Apa? Nimpal. Iya. Saken menapa? Eh, ngono ngersakaken laras silindro patet songo. Ya, laras silindro patet songo. Apa ya? Podang kuning, podang kuning. Ya. Podang kuning. Podang kuning. Diteter, ya. Suarane apik endi? Ing antarane murid karo guru, ya. Ning menika seni menika mboten perlombaan. Oh, ngeten. Oh iya iya iya, heeh. Sinaosa mangke saya kula ku ya aja drop ya ana upama suarane becik aku ya. Ya. Nadyan wucu demo iki ya manuk. Manuk ya, Jas. Dadi aja kaget. Nek-nek wong rembut manuk kok mesti terus jingkat iki ngopo? Zaman dhisik aku rung pengalaman kaget nek saiki wis biasa kok, Jas. Mimin yo yo ayo nono monggo kami pitan monggo nyuwun titikanipun lagi soro bapak lah sindene budek iki wong njuk tulung ra yo ra ono lha kok bater kaya ngene jek kurang wong ngene dhewe-dhewe ya iya asa wingkon suara gurune kok iso nganggo kain ngoten nggih Pak nggih. Iki karakter. Oh karakter. Kembar identik wae beda watak wantune kok kowe iso maoni suaraku. Ki paringane Gusti Allah lho. Padha iki ngecrek karo Gusti Allah iki suarane paring Gusti Allah. Nggih Bapak Ibu menawi badhe pirsa ngeten iki. Jenenge pressing. Iya. Penekanan nek ra mudeng pressing, ah, penekanan. Penekanan. Mbak ya cawik-cawik sik to le kok swara kok kanggo pressing, pressing. Pressing iki penekanan. Dadi ana sing kudu lembut, ana sing kudu digetke, ana sing kudu ditekan swara ki. Goleki. Oh. Nek nafasmu landung, yeah. Dibacutke ora apa-apa. Nek suarane cekak kaya Mbak Sinta ngono ki yo aja dibacut. Wah, nek kuwi mau kuwi mas rene mung nutupi kelemahan. Nek
Nek suaramu, nafasmu ora landung aja wani-wani aja kemewat kaya aku ya. Soalnya kan kemampuane dhewe ya nok ya, ngono ya. Kowe jek proses belajar to nok. Telek kok. Saatase Mbak Sinta ki sarjana kok tak pulang. Sarjana trimo mbok diwulang Sukimin ki apa kok le. Golek isi podang pita ngalau lalung kok kan dosa ya Epri lah tak cekel mati no iki ora wis ipa bunga enge Mimin nyandeng bisa Allah ya ini jenenge action nggih soalnya sak menika kan dipirsani lewat YouTube lah menawi penyiar namung midhangetaken wonten kaset pitong nuwat CD swanten menika baku ning menawi visual menika dah body language-ipun wonten wonten gerakan gur menenge mbok nyetel kaset gitu. Lah aku ngerti kowe iki kok mbok laleh ting tangan kene iki mergane ngopo kowe iki gur pamer gelang kowe iki kowe mergane ora tau nggo tangan kene ngopo gelange ndek wingi pun didol nggo bodo menenge iki agak klumpuk-klumpuk sing ora didol sing kene mergane niki mboten payu didol. Menengo. Jenenge nggo ngundakke rego kok le jenenge wong. Nyun sewu, dados nyun sewu anu kae kok gebyar banget ya. Kadang kalau kita itu jangan melihat lahiriah. Terus wong urip ki wong sinawang. Lah, wong sugih kae ketok mampir sing dinggo malah kadang kalau mitasi yeah. Sing mas asli kadang kala bentuk batangan disimpan kanggo celengan. Nah, ning kadang ana sing wong pengin umuk duwe 2 grame enak ngeneke enak ngeneke nggih enten terus gumantung. Dadi nyawang ki aja mung nyawang casinge karena casing itu sesungguhnya ada sebagian kebohongan. Betul. Nek wong arep niat arep anu ya lek umuk ya. Among tamu mah gak ketamu lumrahe. Kudune ngene mendak. Monggo ngene kuwi gelange oke. Monggo. Monggo. Itu nganggo kudung rak kudune kalunge ketutupan ya. Ku ya meso dingenekke kok njaba ya ana lho, ya ana. Ning ya kembali kepada masing-masing. Yeah. Kalau penyenengan nyamannya seperti itu ya ndak masalah. Tapi harus siap manakala ada suara-suara selentingan. Jadi hidup itu kan pilihan toh, Jos. Pengen nyandang glamor enggak masalah. Tapi pengen nyandang biasa sederhana ya monggo itu pilihan pancen wong urip ning kalem jaiki anane mung dicatur dikondo dicerita ngono ki le jas syukur ganti yo iki acer konslet ta apa kemara wijik ta prima iki wis kena ayo entekke mung ngrungtek kok ki mau nanana nya. Apa iki ganggu? Rek menen. Kersanipun ingkang mriki ngersos pasuryan kula kanthi anu njenjen. Mang dalang jenang lot niku, Pak. Ya, nyanding pisa hati. Eh, Min. Kowe pamot dipek mantu karo Pak Hadi gelem ora? Lah kula diantuke sinten? Arep entuke Mas Parto. Matur purun. Purun. Sing pundi ta Mas Parto? Ya ini sing pundi, Mas? Eh ning kono. Halo Mas Parto ae. Purun, Mas. Nek kaya kula iki pamon jenengan repot ora iso sambatan kula makili duduk sumur ya oke. Kok wayah rendeng benake gendeng ya, Mas. Lah iya, jenengan boten kuatir. Dadi tombo maga yuk, ya, dipot dan kuning kagem para pepundhen bini sepuh
para tamu ingkang kepareng pinarak lenggah sugeng midhangetaken saha hangresepi. Monggo. Kasih matur nuwun wis diaturake podyang kuning ya.
dalu puniko adicara midodareni to niki. Niki sembadani tenan lho Lek. Sindene 6. Panggunge Bawera. Jan. Midodareni kuwi ya ana werdine ya, Jan. Apa? Kuwi duk nalika semana. Nawang sih kira ditinggal neng Ngarcopodo karo Nawang Wulan bari neng Makayangan. Neng Nawang Wulan meling karo Joko Tarub. Kalamun Nawang sih kuwi kawengku dening Kakung bengi sakdurunge resepsi kuwi, sakdurunge resepsi esuk bengine aku arep mudun, aku sing bakal dandani anakku, aku sing diarani Wahyu Widodari, mula diarani Malem Midodareni. Jadi ayune pasuryane imbane Kadya Widodari. Jadi diprihatinke sedulur sanak kadang pamitran tonggo teparo ngono ki lho Jes. Dadi pecah pamore. Ayune ben ayune kaya widodari. Ibane widodari ngono lho Jes. Oh ya mesti ngene. Karo mrehaten ki. Ya kuwi cara-carane wong arep selagi rabi ngono ya kok dienengake nebus kembar mayang ngono kae. Nebus kembar mayang bareng kuwi lho Jes. Iki malam widodari. Apa taru widodaru kuwi Jaya Daru ngono kuwi lho Jes. Ngono kuwi. Wis dadi ngaten kae kok malah bengine nebus utang ya. Menang aja ni wong di dewi kok ya kemampuan selera tak nekok-nekok kira tak opian-opian ki aku kan wong moh to nek dianggap remeh ngono terus opian-opian malah burine wo aku kae dari nikah sego wadang anu nikah sego wadang kuwi sego pindang nikah desa ngono lho sego wadang sego wadang sego wadang kaya kaya apri ki rak ya ora mudeng to wong wong usah kencur kok ya wong dening kawengku dening priyo boten situ. Niki sindeni pun kata. Ya, Nduk Sinta, Sinta karo Nduk Nina. Alah duo gapura ya. Aduh. Pancen sindene Pak Kus iki dipilekke sing awake semega-semega semega. Pakde singe nyerek-nyerekke lho Lek, mbasan Mbak Sinta karo Mbak Nina modok ki nglilir-nglilir-nglilir. Darane awake dhewe iki ra anak dipangane ngono. Lah apa maksude nek sindene loro ki cegalek nek aku marake lir ngoten. Kok dipelekke. Sekendalu Mbak Nina. Sekendalu di Apri. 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 Iya. Dan di dalam saking pundi Mbak Nina? Kula saking Bambuan. Aduh, endi? Kok teratap-teratap aku? Lho, kecamatan niku Kemalang. Oh. Desane. Desane niku Tegalsari. Dusune. Tegalsari. Dukuwe Tegalsari desanya kewanitaan. Kewanitaan. Ya Mbawuan ki mau. Mbawuan ya. Kaya-kaya aku kok kaya tahu wis tahu apal ngono. Alah gane gane rumbut tur lunyu kok mereka. Angger. Pon arah temreko teng Klalang niku ndak babasi. Gane tuh guning tugune ngen kula enten lho Pak. Heeh piye piye. Bare kicot. Dan kicot. Kendalu Mbak Sinta. Kendalu Mbak Apri. Ganas iki. Ganas iki. Iki apa jenenge sinden gentone Drajinta niki. Di dalam saking pundi? Kula. Nggih. Kula niku garwane anu Begawan Durna wau. Kae sae lho. Lah jarene kula beda anu kok Bathari Wirutama jare dalange. Jaran lho. Jaran semere kok iso mlaku, iso ngobah ora. Mbak Sinta saking Lanjaran, Lanjaran Taman Sari. Saking Lanjaran. Lanjaran. Yulah to. Yulah to jukute ram. Ya ngatur ke apa Nduk Sinta? Wonten tamu datan menapa mboten? Ora eneng, ora eneng. Iki tuntutane saka Mas Purwoto putrane Mas Bukiran iki mau wis nyidam sari. Mbah Hadi ngersakake lagu napa, Mbah? Iya.
Ilir-ilir, biasanya ilir-ilir. Mbak Sinta ki sarjana seni Institut Seni Indonesia Surakarta. Nek Mbak Nina menika saking Sekolah Menengah Kerawitan Indonesia Ngayogyakarta. SMKI Ngayogyakarta. SMKI Jogja. Penyiar TAT. Princess Indian ra anu to? Kowe biyen di nang SMKI to, Pri? Kelas SMKI mboten tutup. Lah ngopo? Lah meteng sik kula. Meteng. Emang tangi enggak nih, cengal. Nek metenge terus nglair ke apa? Becak ya. Iya. Mangga. Mangga. Ilir-ilir. Ya. Oh, ilir-ilir walah. Ya. Pelok-pelok mawon, pelok. Nah. Eh, dipun tayo paket ke mawon nggih. Ilir-ilir keneng ditayo nggih. Oh iya. Dipun ketawangaken tayo. Mangga. Yuk, diatur nggih. Nyuwun buka bonang kemawon. Monggo. Monggo. Mas Lek Buandi. Mas Bandi. Ini iki anu kancane jek rapi kono iki. Iki jare wis tekan. Lho golek nyamane. Kono ra Lek Bandi. Kene bandeng. Apa? Apri kuwi gak sia dosamu kah lho, Pri. Bodon kuwi iki mboten anu lho. Apri bodor rungjuk ngapura mbak aku. Ha. Jadi sedulurku 15 tahun belum tahu stiker, mohon maaf ya belum tahu lo, stiker lo kok jemne kok waktu sekolah hari ini, kau tak ewangi minde saya gini. Lanjut, maksudku ini Apri. April ya Gris, setiap bulan April, oke saya mengucapkan ulang tahun. Oke, kalau belum beritahu mengucap ulang tahun. Mimin barang ya mengucapkan selamat ulang tahun. Aku yo. Balas budimu karo Mbak Yumu apa? Lho, kula niku rak pun pasok glondong pengarang-arang aja bodo pun kula teri gula teh. Kula teri napa jenenge roti rumah kelapa sak blarake sak bajing-bajinge ya tak katokke lho. Apa mangsam nek dublak tok dublak roti ki terus nek pangapura ku ora lumantar roti. Lho dadi nek Gusti Allah ki Maha Pangapura, heeh to. Waton umat iki njuk ngapura to batu nasuha Gusti Allah Maha Pangapura. Ning nek karo sesama makhluk nek kowe rung ngetokke ana paribasan ijab kabule durung disampaikan kowe rung ngetokke njuk ngapura kuwi dosamu ijek pomo ganjaranmu akeh isih digantung alah nek kowe ra malati ayo mbak. Oh nek karo wong tuwa ki kudune ya ngejeni to piye mbak ngapura paling paling ora nek ruah kaya kirim kowe nang Mbah Yumen kok lagi kirim.